Prajurit Putra Satria Gangsa, pimpinanipun Bapak Ade bantu Bapak Sutiarjo kali Mas Yanto. Barisanipun para prajurit menawi dipun tinggal alur senglur datang genting tanah ana pedote dumuju wonten samadaning pagelaran. Atos punapa lelewanipun prajurit-prajurit ingkang dipun gladi panjenenganipun Mas Ade Satria Kencana boten sanes pilih menawi samangka nginipun lelewan atur panglipur suko paisuko dari warga masyarakat Karanganyar ugi Bapak Iswan di Saklargo kathah kekirangan lelepatipun yun gumeng turun nyuwun pirsani atur pambegyo sagung pramiyarsa sane budaya kesenian Jawi mugi Gusti paring pangastuti kanthi pagelaran paling sing bebaya Yeah.
budaya seni prajuritan ingkang saking dusun Karanganyar pilih menawi lepat nyuwun ngampura. Yeah.
ketuk ketuk Yeah.
rene benang renteng gambaran kinante tenan ngempani iki ngempani wetan ngempani renteng gambaran kinante tetan iya. Kulit kok, kirim kirim.